nyampe meletek, Pak. Ngumpul kan kono, Pak? Iya. Di kene udanku masa ora kuat nganu ya, Pak. He, Pak. Ora kuat iki lho, ora kuat ana banyune. Banyune ngalir. Hei, coba awan, Pak. Ya sama rekan saya semoga saya. Sudah menggos-menggos. Pak Kanto mau ning kota kok, Pak. Tapi apa? Garti yang dhewean kowe wingi. Heh? Dhewean. Mobil ning grahanmu. Mobil apa mana? Eh? Mobil apa mana? Restoran. Andale sok keri. Wah, mesti kok ya, padahal ngalas iki. Heeh, meneh ning isor. Ning kota iki kepiye? Thank you.
Iki prawan awake dhewe to, Pak? Bocor. Ya ngentai yang lor anu kuwi ora. Sing dhuwur. Bocor. Mau gak gowo nganu ora Pak, gak gowo. Ujung nih. Banter ngono, Pak. Banter ngono kok. Piye? Tak cukup napa? Kok tarik munggah? Tarik munggah. Masa ini tai Pak Iba? Kayang. Kayang. Uslim lima nampak kau Pak. Uslim lima ni. Hanya banyak ni kos mana.
Eh, dalam muten ya, Pak. Depan godong tau ora? Depan godong kok, Pak. Tak parani malah ngalor. Wis liwat kono. Wis liwat kono. Kaiso. Sikilku cekak kok. Hah? Iki tak gowo. Iki dak urung liwat bu pencenge, Pak. Belum lewat bu pancang lagi.
Apruk-aprukan iki judule engko, Pak. Apruk-aprukan mencari sumber air bersih. Judule macam apa, Pak? Iya. Judul. Judul apa? Judul video iki. Ini kabeh, Pak. Iki Pak, anu bukaan Pak ini, Pak. Iki bukaan. Iki. Kosong kok, Pak. Heh. Lho bukane wis karep kene iki, Pak. Terus? Mugane? Heh? Matun luar di, Pak. Matun luar di aku. Cilik ya, Pak. Cilik. Muncul darah, Pak. Dari sini, Mang. Ini sini, Mang. Apa? Ini, siapa ya, Pak? Aduh sing piye cilik tak gedhe. Tak gedhe. Oh. Tak kene yo. Meni-meni iki. Siapa ana lor kono lho. Iki ana. Wes. Ini kau iku. Ini ada gratis. Blue shot. Kita ini ada gratis. Iya. Aku tak iso nyalain gratis jenengan sini iso. Iso aku jor jeblogi. Apa gue yang gue yuk? Kau kenapa gawe nara ni? Waktu ditaleni.
Lah wong mau ndi, Pak? Aduh, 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 aduh. Patunya malah ceblok. Waktu kowe berkat. Ngalane. Piye iki? Iso ngamuk dulu Pak Iwa. Aku ini angkat ya. Cek kau kok kurang medun ya Pak? Kau kok kurang medun ya? Tak lorono nek. Jalan lorono dicol. Kurang gede dah. Taruh jol watu. Heh? Ya Pak. Taruh jol watu. Heh? Lah watu sing mau sing ceblok. Itu lah gelak watu iki sik kok iki. Iki melok pindah. Atau ngejur baju menang iya nak ngejur baju menang kan dengan umat lu untung ini ya aku wis, orang majur ini saya baik, gini kencang orang isi apa ngapa segini ngangkone melengkung kok. Nah, waktu cilik-cilik nah.
jadi. Wes, aman sekali. Piye, Pak? Piye? Gua tak tarik. Iki tah, Pak. Larane berah. Ora usah bodo ora lah. Iki yo. Ora ngene kok. Heh? Ora ngene kene. Ora mati iku. Urip kok iki. Peralon cilik iku nyambung peralon iki. Kalau ngono-ngono iku nganu dah, Pak. Ora, ora ketok. Jujuk didai langsung nyokot. Yo langsung mlayu. Huh, ono wong bosok-bosok ngono, Pak. Wong jenenge pedot. Entar nih, Sek. Ayo urip. Marane berah. Cepat limora di jeneng-jenengan. Apa nih? Pacet. Ndi? Aku yo wedi pokoke pacet to, Pak. Iki barang. Sikile dirubung pacet. Papat. Di mau pacat ya, Pak? Yo cuma kamu aku culik-culik. Murah kita ya, Pak? Pemain Banyunan? Cirolu. Telu. Ano. Ji. Ro. Lu. Telu. Ki hiji. Iki loro iku telu ning godhongan. Ana banyu nek iki sabda. Dia ana banyu mate. Ini lah lah lamuk nih, model ngono ada nyekel lamuk ke biaya deh. Mas dua ngono ini mas coba patah nyedot deh. Mas melebu ngu. Mana jalan nih? Melebu. Selemu nih, Pak. Mula. Kaya nana. Hei, nana. Wes mas ndang ngene. Ya nah, iki aku ono, Pak. Ndi? Ndi? Kita yes blur aku ta. Pacet. Ngene ngene.
Iya, sebelum beberapa kali lemu gitu. Jika lemu kita itu, orang ada getah ya. Iya, mata ada getah. Oke. Okay. Ana patekar to orang. Padha. Kecilku yo gedel kabeh. Nyon pacete nggo. Aduh. Apone? Iki lho, kemadoh senang-senang. Apane? Kemadoh. Kemadoh iki apa? Godong. Awak iki dhek. Aja. Aku wis tau gua telepol. Ayo gua telepol. Aduh. Halo. Aduh, lapot. Iki ngantuk sore kok sok aja. Juga kan diadusi nggo nganu nggo sabun. Sabun. Nganggur digosok nggo watu sak kulite klothok lek yo gatel ora gatel, Pak. Aduh. Sini Mas. Kita sekelije. Monggo, Pak. Amin. Monggo,